Sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis dan jangan lupa aktifin loncengnya agar kalian tahu video-video terbaruku. Selamat menonton. Anasi Allah iki neraka bocor opo piye? Cah. Nganggo ganti langkok kabeh. Ning kita diombeni sing anget yo. Masuk. Kok tak isine cah. Pilih barang cantik ki. Sirup lah. Duh, kok anyap kabeh yo. Iya kok. Oke. Mobile tekes tidak masuk dari iso mikir. Lah iki apa nemu barang mendingan neh. Kopi top coffee. Nak digodhog dadi panas, dadi legi. Wah, masuk ki. Ayo gaskan. Bang. Top kopi gula yang berkualitas baik. Masuk iki nggo aku baik. Aku yo wong baik kok. Yo kanggo baik-baik. Yo ora ngono. Sing penikmat kopi, bukan penikmat janda. Nguduk toyo dhisik biar hangat. Hangat. Masuk. Sama bledos, jujurnya ra bledos. Aman. Kopi 1000-an ya segede ngene cacah. Semua mantap. Loh, Pak sama kuning. Yo kok hilang teko ini iwak saiki Pak sampah. Hilang sapa kok? Terus ada isae karena alam tidak bisa mencerna sampah anorganik, contohnya plastik. Ini sama mangan kan gak bisa mencerna. Ini rasa kobong masuk. Duh, sini mati kak. Wedan, lah ngene mantap jiwa. Two hours later. Suwine emboh menunggu yang pasti. Ki menunggu pasti. Aduh, panas ye, mantap jiwa. Matikan. Di kainku yo. Dasteran bu aku. Bu, dasteran kanggo itu ya bu, stilo bu. Aromanis mobile. Sedap nih di. Hilangnya sablok ya. Ya kok barangku sing dienggo modal kopi ku. Pas soju panas ya Allah. Bismillah.
Watuk iki piye ngombe kopi kok salah kok. Nikmat, mantap jiwa. Wah, ngene iki lho. Wis kadung seneng ra eling kancane. Yo ngene iki lho kudu eling kancane ngene iki nek seneng. Enak apa ngene? Telepon. Halo, dengan siapa di mana? Dengan temanmu di pelosok negeri. Top Coffee passwordnya. Top Coffee, enak di perut, nyaman, tapi nggak jadian.